Iki kan urung tak pernah. Ayo. Ngene ya. Yo, saya tak ngene. Lagi kok gowo. Lah yo tak pernah. Tak gowo. Iki contohnya kita ini joget apa liyane? Oke, ayo. Wis ah. Ayo gampang kan? Aku bingung iki. Aku rada tadi. Baliknya ya. Sik. Yang ini enak. Disimpen sih ah. Simpen si ayam orang gane. Simpen aja. Tak lepok. Aku pertama nih Bang beda. Ini lagi Mbak. Ini siji loro. Oke. Ini aduh. Terus tik. Oke. Lali lho Mbak, iki lho Mbak ya lagi. Ya lanjut. Simpen coba. Ya. Masih kunet tangan ya. Aku lari. Masih kilali. Apa ini mereka mau? Bisa kas guys, itu kas kok dipilih. Simpen apa ya? Simpen deh. Apa ya? Teko isor ah balik. Ayo nyoba ah, coba piye nyaran nyoba. Kurang enak, tapi itu beneran betul. Piye lek ketok dawa. Lek ketok dawa apa rada isor to? Enggak kan ane ngisor kok malah nangkluk. Piye? Enggak apa nih. Maksudnya ki ini rada ngisor ngono. Ngono Mbak. Tambah bundek awake. Jajal terus. Teko ngene, teko ni sam ngene. Jajal Mbak, jajal. Enggak Mbak, jajal ngene nih. Gone. Enggak, gone. Ya wae lek ni. Sakjane gawe tekmu ki ya. Lek ta. Tapi gonak kurang nek TikTok ki masih gawe gonakku. Enggak, iki lho maksudnya iki dicepno ning kono gak kena ah. Oh. Sik. Sik apa sih? Ya mbong, Bundek lah aku. tapi gak ketok nih mandang kono maneh. Lah yo. Kan jadi jajal ini tapi dinyanu. Jajal gitu loh bisa. Bingung cah gawe konten. Gawe konten ki bingung. Coba Rono. Nah, ini lho Rono. Ini kan oke ketok. Tapi sikil awake ra ketok sepatu. Ketok anak ya. Ya wis ngadep kono mangae kan ini ketok. Coba delok sekono. Iku ya iku tapi ora Ketok ketok separo, elek tambahan. Jajal dhuwur. Foto di kru. Sak
ini emang. Iya benar. Mbak, tapi lek nganu man ketok ya. Lek wis dibitek ketok koyo Mbak. Apa sih kowe? Masih enggak, tapi lek dibitek ketok koyo jajal yo, jajal. Makasih ya. Kan ketok tapi Bre. Iki ketok. Awal mundur kan wis satu. Ketok. Awalnya mundur. Jadi angle ini nggak terlalu namanya ngedek gitu. Tapi yo ketok kabeh awalnya. Jajal. Bisa. Aku gak ono gandeng aku. Wis ah. Ketok sikile. Aku keliru. Aku keliru. Balik deh. Jajal. Sikile oke kan. Keliru aku. Ketok kabeh sikile. Kamu keliru sing dine, Pak. Kok ada akeh sing keliru aku. Tak buangi sih. Lek gerakane penak sik iso diulang-ulang. Ayo. Apa aku pindah deh Mbak Nini kono aku wedi. Tapi iki simpen aja, Bro. Disimpan sih ya. Apa iki background-e? Apa iki? Simpen nek pindah posisi aja. Wis ono sepatuan, ono kasutan, ono nyeker. Kapan ono sing berat, ono sing dhuwur, ono sing cukup. Ya iki banyak ra ketok gede banget. Tapi enggak, ya tambah ketok ambil lah yo. Pokoknya ketok megol-megol deh. Simpen iki Bro, api. Kameranya api ngene Bro, ojo terlalu. Dadi koyo iya, ini nggak roton. Lagu kembali. Wes kok ada loh. Wis oleh ganti. Lagu koyo apa? Isun kebayang-bayang aku urung iso gak api kembali. Kebayang-bayang iku lho. Apa iki? Blok iki lho. Sik. Kebayang-kebayang. Bayang-bayang lo jarene ndak. Karo Isun anu kebayang. negara angin. Iku lho.
kelas enggak? Tapi gak kena di slow-mo Bali. Negara angin. Sing iso nylomo Titi aku ra iso. Tapi Sing kan gak di- kena apa? Kamen gak iso Bali. Aku gak iso. Kamu iso? Yo kok tak takok tak slow-mo nih. Yo sing iku tek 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 isi Ya, kebayang Apa bayaran aku merah? Oh, enggak. Sing gedruk iku ndek ndi ya, Mbak Wi? Oh, ndek iki apa ya? Iya kalau ini Iki lho. Iki lho. Iki kan. Ini, bilang nih. Kok kan nyelomok nang titik. Nek gak dislomo elek. ya njajal ayo Yang kayak aku kuliah, aku tak gawe biasanya kan aku buka reel kan. Kayak aku kuliah. Gak cocok malian mbek lagune. ya Kene emang bener ah. ya Ini tetep tok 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 isi kebayang bayang Ayo ndang ono sik, ayo ono sik. Langsung. Iya kan? ya Sik ayo belajar sik. Tek tek teng teng teng. iki ora dek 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 no musik e nyedak-nyedak. Iki nyoba tok ya. Langsung ya. kan kan suruh tadi Wis piye? Kan si Toya ora dadi mbok nyoba. Langsung ah. sik guys itu wakil Wis iso dadi kenangan baru gedruk ah. Lah sampean gedruk sak karepe kan iku alone kan di slow-mo. Kayak titik teko. Ayo ndang. isi kebayang jajal balik aku tak jajal iki balik jajal kita Abi isi pada saya Yo ono aku elek. Abi ya simpen bayang-bayang wae ora Ini aku awake wong telu wae. Iku lho. Orang kan ini
Harus rapi. Ya iya. Harus perfect. Minggat. Laporan aku hari ini. Wes kentanan kono karo titi. Lapor no kakek Mas. Ayo buni kowe. Aja ngomong. Kebayang-bayang kayak ngamuk kalau ngamuk kayak ngamuk kalau kebayang kayak ngamuk kabeh lho. Kalau kebayang-bayang kayak ngamuk lho. Kebayang-bayang ya pas kebayang-bayang kabeh pada ngamuk. Lah wong iki gondone sapa digowol apa iki? Asep. Ya karena terbayang-bayang kowe Podo kebayang-bayang ngamuk kabeh. Astaga naga Israila. Aku sih asal-asalan ada terbayang-bayang aku aneh kan aku mau sampe. Aku gak minat. Wis podo kebayang-bayang kae kebayang-bayang. Kan aja terbayang-bayang dan gak minat aku sampe. Ini. Gentanan karo. Wis mari kok bayang-bayang wis mari lah kok. Gentanan. Kok tak kira gentanan karo Titi. Ngarang. Ya bareng wis sudah diwak-wak ning kono makane bidarekne. Lah iki kok majune ra ono kok. Aja banter-banter. Ngadep rene kok diseneni wong. Aja banter-banter kok seneni wong kok. Tapi gak iso bali. Krungu awake ae. Tapi peteng aja ya. Ayo. Bapak Min. Aku ki sana ra iso. Terus